kan pucang ke pucing maring Gusti. Kama suci dumateng para leluhur sedaya. Miwal para mirsa sedaya. Kula ngaturi sugeng rawuh sugeng kapanggi mali. Senior gantar ling simbelek tun dipun pimpin langsung dumateng pula pribadi Mimi Kacih alamat saking Cikalong Pasar Cilamaya. Pelindungi Papai Chandra Bima senior gantar ling simbelek tun para kanca. Maklum pulang manusia biasa panggonane lali kelawan dosa. Duh, Bapak Darsono majikan sing ditembangi.